Segunging poro sesepuh, binisepuh ingkang satuhu kinabekten. Poro tamu sinedaan katungso putri ingkang winengkuing pakormatan. Pahargian wonten ing wanci enjing punika tumuli badi kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kula nuwun katentreman karahayon awit sih wilasaning Gusti ingkang Maha Agung. Mugi tansah tumedhak lan kasarira dumateng panjenengan sedaya. Para sesepuh, para pinisepuh ingkang satuhu kinabekten. Para tamu sinedahan kakung so putri ingkang winengku ing pakurmatan. Mugi wonten keparingipun pambiworo hanggempil kamardikan panjenengan sedoyo. Ingkang sami imba pandika sawetawis. Sebelum kula badhe hambiwaraken lampahing tata cara pahargian. Anggenipun Bapak Kapten CBA Agus Mursidi sekalian Ibu Merlina P. Joy kepareng hanetepi darmaning asepuh hangentas putra ingkang mijil putri ingkang hasesilih pun Roro Reha Hanafi Widyastuti Sarjana Hukum ingkang sampun tinang sulan reh satataning agami kalian pun Bagus Roy Kristian Sarjana Hukum atmorjoni pun kakung Bopo Yuswantoro sekalian Ibu Riyati ingkang pidalem wonten ing dusun Purwosari Setunggal RT Sekawan RW Kalih Purwosari Kecamatan Kranggan Kabupaten Temanggung. Kebareng noh langkung numin pambiworo ngaturaken pambagi harjo wilujeng menggah rawuh panjenengan sedoyo. Ingkang salajengipun pambiworo badhe mausaken menggah urut-urutaning lampah toto coro pahargian wonten ing wanci injang punika. Para tamu sinedhan kakung so putri ingkang winengkuing sukohayu. Ananging saderengipun minangka purwakaning atur langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken ngaturaken panuwun datan pepepindhan wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Bilih ing rikalenggan punika panjenengan sedaya dalah kula tasih pinaringan kakiyatan saha kasarasan sami saged kempal manunggaling cipta rasa budi mewah karso wonten wisma pahargyan ing wanci enjing punika kanthi wilujeng nirboyo nirhing sambikala. Dene sedaya nugraha ingkang sampun kapatedhaken menika sumangga sesarengan dipun tampi satemah sageta hanentremaken swasana lahir terus ing batos. Para tamu sinedhan kakung so putri ingkang winengkuing bagya mulya. Lampahing tata cara ingkang kapisan hangacarani rawuhipun penganten putri tumuli kalenggahaken wonten palenggahan rinengga. Sasampunipun penganten putri lenggah satata wonten ing palenggahan rinengga tumuli hangacarani rawuhipun penganten kakung sapangombyong
Sasampunipun panganten kakung sapangomyong rawuh wonten madyaning pahargyan. Tumuli badhe katindakan tata cara pasrah soho panampining panganten kakung. Paripurna pasrah panampi. Tumuli badhe katindakan tata cara panggihing panganten sekalian. Paripurna panggih. Penganten sekalian tumuli binoyong lenggah wonten palenggahan ingkang sampun kasamaptaaken. Tumuli katindakan tata cara pamaosing pandonga syukur. Saperipun aning pamaosing pandonga syukur ing mangke. Tumuli badhe katindakan tata cara adat krobongan, kacar kucur saha dulangan. Saperipunaning tata cara krobongan, tumuli penganten sekalian badhe nyuwun tambahing donga pangestu dumateng Rama saibunipun ingkang ugi winastan tata cara pangabekten. Saperipunaning sungkemipun penganten sekalian dumateng Rama saibunipun, tumuli badhe katindakan tata cara atur pambagi harjo wilujeng dumateng para tamu. Para tamu kakung so putri, wonten ing mangke kangge hamiyak sepiring swasana, para tamu badhe dipun sugata dening pasugatan langen suka saking Exubi Band. Mekaten para tamu, menggah urut-urutaning lampah tata cara pahargyan wonten wanci enjing punika. Purwa madya enggo wusana, mugi Gusti ingkang Maha Agung tansah paring. Mugi Gusti ingkang Maha Agung tansah paring pangayoman lan suka rena. Rahayu ingkang samya pinanggih nuwun. Para tamu sinedhan kakung so putri ingkang winengkon sukahayu, sasampunipun pambiwara maosaken urut-urutaning lampah, sasmito ingkang kula tampi saking pangarsaning pahargyan bilih penganten putri anggenipun ngagem busana ngadi sadyasa mulas wadana sampun kepareng paripurna. Tumuli daya kalenggahaken wonten palenggani nenggo wonten ingkang kepareng hanganti lenggahipun penganten putri nyuwun keparingipun Ibu Lilis saha Ibu Putut wonten ingkang dados cucuk lampah. Kasuwun dumateng adik Rinata, so adik Brian. Para tamu kakung so putri, rawuhipun penganten putri tumuju wonten ing sasana rinengga kairing ungling ketawang sekar tejo. Sumangga. Sagebyar sakataliko wus katingal cahya sumunar saking katebian. Inggih mustikaning pahargyan ing wanci enjing punika pun Roro Reha Hanafi Widyastuti sarjana hukum.
ingkang sampun mijil saking sasono busono yo sasono piningit. Wus katingal lon-lonan genyo lumaksana kebaing pangati-ati. Awit embut pangandikanipun para nata. Rum kuncaraning bangsa dumunung haneng luhur ing budaya. Lampahipun pengantin putri kakanthi dening Ibu Lilis so Ibu Pudut. Lampahipun pengantin sapecak mangu satinda kendel. Endinging cipta namung muhung nyenyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Linangkung. Mugi tansah hanurunaken wahyuning palakrama sajuga dumateng pengantin sarimbit. Wus katingal socaket tumuju ing unggian ingkang sampun piniji. Daya lenggah kanthi hanggana raras. Mangkono to sigeking rupaka. Para tamu sinedhan kagung saha putri ingkang winuwun sukahayu. Sasampunipun pengantin putri lenggah satoto wonten palenggari nenggo. Tumuli hangacarani rawuhipun pengantin kagung sapangumyong.